Patangele kaya empuk. Kuwi pendekar iwak ngentek-entek iwak ya iki. Si gondrong tralala kuwi, si kopat jenenge. Kopat maripat iki. Ha. Jos. Entek-entek iwak iki bocah. Ya rene. Ha. Sing gelem mara bola. Piye Mas? Kata-kata hari ini Mas. Ambuh, Rek. Semangat nyambut gawe tanpa sambat. Sangune arem-arem siji dipamerke kancane. Plus sukun mentah. Aduh, rokoke sukun. Hasilnya kaya ngene rokoke sukun iki lho. Aduh, piye to? Setengah mateng. Sangune ente-entane kaya ngene kok. Anune sukun sini. Iki lho. Aduh, duh. Piye yen ente-entane kaya ngono sukun. Wes ra sida